Asik. Oke, gimana dulur? Aman semuanya? Oke. Kabeh konco dewe, kabeh dulur dewe. Oke. Kita hargai kerja keras dari rekan-rekan panitia. Juga kita hormati tim keamanan terpadu dari TNI-ku, dari Polri-ku, dan juga dari Linmas Kenteng Sari yang sudah bertugas malam hari ini. Oke, gimana ini? Ya. Oke. Kalau suasana masih tegang, tentunya hiburan kita hentikan. Kalau bisa kondusif, hiburan kami lanjut. Oke. Mungkin ada sambutan dulu dari tim keamanan. Oke, langsung. Lanjut. Yo, kembali goyang bersama Citra, Riba, Edo, Nesha. Raga kang kajira tresna tinali tali ing jiwa kegandrung parasmu ya
aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu uga kowe ninggal ento kantiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang makarono ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara perkara tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya ora gampang apa lalakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni apa kasunyatan ing tresno kowe sumanding wong liya ngapuran aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu panyunanmu muga kowe enggal ento kantiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarono ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang makar ono ning ati nanging dudu aku sing duweni matur suwun Mbak Mega
preso sampun ngantos sami ngolo breng kawula nadyan kula rumala nanging tasih katon dira. Sedaya kang samya preso sampun ngantos sami ngolo ing kawula nadyan kula rupa ala nanging tasih kacan dira. Terus montang manting hatiku kaya kebanting rontang ranting hatiku urung sumanding tak bujang wayanganmu jebol gawe gelo hatiku tak laleke bicar ngridu mring impenmu tak lali-lali saya katon sulestiamu sinu endah esemu puspita pasranku mawar biru ning atiku tega teman
ati ajar mumot senajan ku kontraga iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur dilali nalelotan sapa katon sulis temu nungging indah pancen ora mung sagodhong jati yo mung siji wanita sejateng ati kang sambodo anyengkul inti jantung aduh wong ayu widodari swargaku nganti tekan pati tresna sucita Nora luntur senajan ati ajar mumur senajan ku jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur
lambara anembus ego ngitung lintang sesulu padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina titipi hidung tegak ing jantung lan lungitan lulungan kang rarambatan among swara anggrang kajiwango tak kirimi layak kitir tak samper keangen sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda atiku sing opo saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengkoh endah ing ambulan aku samar kuatir ora payu cap-capan sekar mekar ing ora kang tengkar pelakang tanah mbok upama nunggu tumete sing tirta kanggo nalesi luka-luka ketiga anganku lambara anebus nego ngitung nang sesulu padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kidung teget ing jantung lungitan long-longan kang rarambatan apung swara anggrang kajiwango tak kirimi layang kitir tak samper keangen sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda atiku sing tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rangkah endah ing rembulan aku samar kuatir lan mutak sekar bakar ing ora kang jangkar kelakang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelasi luka-luka ketiga jatuh mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Jika tidak hormat akan dapat ketobesi, tetapi yang hormat diberi amal kang suci. Maka mari kita bersama diperingati oleh
paten nyuwun gunging pangarsama sadaya prakanca pamudi saking Citra Rimba. Mung janji tresnaku bakal kabukti mung sira yai Dewi Kusumaning ati Pindoler Kartika wayangmu katon endang tak joko tanpa ates tanpa sayang wasik sinawang ing netra mancara ngalir cahya maruta haripe sajroning ana rupa seping rasa rasa lir samudra agawe aljame raka lan sukma Dewi Kusumaning ati Pindoler Kartika wayangmu katon endah tak jaga tanpa ates tanpa sayang sinawang ing netra mancara lir cahya maruta hangripe sajroning nula rupa saping rasa lir samudra agawe ademe raga lan sukma dewaning asmara kakiteng puja katulunga marang janma kang kataman brata parikana kaya lir pintu saradula ora kawa anggagam tresno ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yai Dewi Kusumaning ati Pindoler Kartika wayangmu katon endah tak jaga tanpa ates tanpa sayang dewaning asmara kekipung puja tetulunga marang sanama kang kataman bronto paringono daya berpindu saradula roh nyawa kang ragam tresno ora mung janji tresnamu bakal kabukti amung koyai Dewi Kusumaning
ora mung janji tresnoku bakal kabukti amung sira yai Dewi kusumaning ati pindoler karatiko wayangmu katone tak joko tanpa wates tanpa sayang Rimba Indonesia luar biasa banget di babak yang ketiga bersama Sri Kandi Citra Rimba Indonesia.